Iya kakak, aku aja tak tinggal. Ora wis ta yo. Saya nyedak ini kan. Iya kakak, saya nyedak yo. Wah, kalau kaya ana jago. Kok saka pura buta tuwa kok ampe ora gampang. Wah, jane kakak, aku aja tak tinggal yo kakak. Kakak. Aku aja tak tinggal yo kakak. Wah, elah. Wah, jane terakhir. Wah, ya. Sopo lho? Radharana. Petro. Dalu sing padha adu kekuatan. Wah, iya iki kok. Wah, elah tenang. Ayo nek, Bro. Wah. Oh. Hey. Wayang. Wah. Gol ngarep iku. Kowe aja alon-alon konten ana to Kakang. Karena gandeng terus. Malah tinggal kaya ngene. Kakang aku aja tinggal lho Kakang. Sopo to jane? Iki lho aku mau disuk mburi. Ku yo ngalih kono ki mako grisen-grisen kaya bagus-bagus wae. Ora tau waduk. Kurang cedhak. Aku lan ngatur aku ora. Apa lho kok yo burung eneknya oh kesok dewe ora itu apa-apa hey go hey pa oh hey ya